ra pethoke.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man Matang Bapak Ali yang masuk, matang Bapak Kiai yang Allah muliakan. Yo matang warga jamaah yogi ingkang kula hormati. Pertama-tama moga sareng-sareng disyukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Bihaulina alhamdulillah rabbil alamin. Kini punapa kelawan panjenengan sedaya saged mengembalo menika musala. Mugi-mugi atas rawuh kula lan panjenengan sedaya menika dipun terima dening Gusti Allah taala.
akhiripun dados tetangga ilmu ingkang manfaat lan barokah di dunia wal akhirah. Allahumma amin. Selawat uji salam mulia kasih kemasan asalipun junjungan kita kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Silakan warga jamaah ingkang Allah hormati saking dan sambil lalu maupun di dunia kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Masyaallah ilahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan ila ruhi jami'an kubur dan muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ahya'i minhum wa amwat wa khususan ila Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Cekak semacam macam dirahmatikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya diuntukkan pengawasan dengan pengawas yang mengalir dalam Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwwata illa billah. Illa ma'alamtana illa antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Utsman radhiyallahu anhu. Wa qala lan dawuh sapa Utsmanu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu sapa Allah Gusti Allah anhu saking Sayyidina Utsman. Dawuh Sayyidina Utsman man hafidhas shalawatil khamsah liwaqtiha wa dawama 'alaiha akramahullahu bi tis'i karomatin. Man utawi sapane wong iku hafidha lamun reksa sapa man as-shalawati ing pira-pira salat al-khamsa kang 5. Sinten mawon sing reksa salat jaga salat selalu nglampahi salat limang waktu liwatiha krana waktune salat limang waktu wadawan malan langgengaken sapa man alaiha ing atase salat limang waktu ai alamu hafadzati sholawati tegese ing atase reksa pira-pira salat akrama mongko mulyakaken hu ing man sapa Allah Gusti Allah bitis karomatin kelawan songo pira-pira kemuliaan. Jadi dalipun Sayyidina Utsman. Sinten sing jaga salat limang waktu. Maksudnya jaga niku nggih nglampahi secara rutin.
liwatiha maring waktune salat 5 waktu sinten sing nglampahi salat 5 waktu ngreksa salat 5 waktu mongko wong niku diparingi dening Gusti Allah sanga kemuliaan. Sinten iki napa mawon sanga kemuliaan iku napa mawon? Awal utawi kawitane sanga iku yuki demen ing mansapa Allah Gusti Allah nomor 1 wong niku didemeni dicintai dening Gusti Allah. Kula panjenengan niki kepengin dicintai Gusti Allah napa mboten? Kepengin dicintai, kepengin didemeni Gusti Allah. Carane salat 5 waktu. Ayah khusus tegese khususaken sapa Allah ing man bil qurbati kelawan parek maksudnya Gusti Allah demen berarti wong niku parek cidhek dhateng Gusti Allah. Malah enten tiyang takon kula niki kepengin cidhek dhateng Gusti Allah terus pundi carane? Nggih boten enten liya salat 5 waktu. Wal ahwali lan pira-pira tingkah al-aliyati kang luhur kepingin derajat sing luhur salat 5 waktu. Ini syarat mutlak wong niku nek kepengin cidhek dhateng Gusti Allah salat 5 waktu niku syarat mutlak boten kenging dinyang. Mosok saiki boten asal ditinggalake boten asal. Bisa waya napa sak obah sak tingkah boten ansal ninggalaken salat 5 waktu nek kepengin cidhek dhateng Gusti Allah. Wa yakunu lan ana apa badanu awake man iku sahihan seger warasan muga-muga wong sing salat 5 waktu diparingi awake seger warasan. Amin Allahumma amin. Jadi kiwaya kuno badanu sohiha. Ai bila uyubin tegese kelawan tanpa cacat. Wa tahrusulan jogo. Wa tahrusulan jogo hu engkong sing ajek salat 5 waktu. Sapa malaikatu para malaikat wong sing ajek nglampahi salat 5 waktu dijogo. Dijogo dening para malaikat. Dijogo minal balaya saking pira-pira bala alati ya balaya lan tudon kang ora den mesti apa lati. Wa tanzilul lan temurun apa al-barakatu barokah. Diparingi barokah wong sing ajek salat 5 waktu uripe diparingi barokah. Allahumma amin. Sing dimaksud barokah niku napa? Air khairu tegese bagus, al-kasiru kang akeh, keapian sing akeh, utawa tambah suwe tambah api, tambah suwe tambah api. Niku namine barokah. Wong sing salat 5 waktu. Fitari ing dalem omahe wong wayat halan pertelo ala wajihi ing atase wajahe wong sing salat 5 waktu sing jaga salat 5 waktu apa sing pertelo apa siana solihina tondo-tondone pira-pira wong sing saleh ai alamaturun tegese pira-pira tondone solihin. Dadi wong sing salat 5 waktu sing ajeg nglampahi salat 5 waktu niku terwajahi pun ketok, terwajahi pun ketok enten tondo-tondo ning wong saleh. Padang wajahi sampe tingali wong sing nyuwun sewu nggih, wong sing biasa salat 5 waktu ambek sing boten lak disamakan siji. Hah? Siji boten? Siji. Disawang niku sing biasa salat 5 waktu wajahi padang ngoten soalé kena nopo air wudhu selalu kena air wudhu selalu wudhu itu tondo-tondone sapa wong sing saleh.
wa yulinulan lemesaken sapa Allah Gusti Allah korbahu ing atine wong sing salat 5 waktu jaga salat 5 waktu atine diparing lemes dening Gusti Allah atine diparing lemes maksudnya lemes bayak balu mongkon rimo apa ati almawa ido ing pira-pira pitutur wong sing biasa salat 5 waktu niku gampang rimo pitutur gampang rimo nasihat nek dinasehati gampang rimo boten klepek masyaallah niku angel kandhanane diomongi angel rimo nasihat yo angel niki digoleki kena apa yo aku kok rimo nasihat kok angel lho iki nggih undang salate gotang salate gotang niku pengaruh dan hati ini paling boten saged rimo pitutur wayang murulan liwat sapa wong sing salat 5 waktu aja liwat fisirati ing dalem wot kalbarti kaya kilat alami ikan cumleret napa kaya kilat sing cumleret yok ngoten langsung tensu warga dadi benjing nguwat dan sirata mustaqim boten angel gampang cepet playune kaya kilat sing cumleret yok ayo mudini tegese kang madani wayung jilan nyelametaken hi ing wong sapa Allah Gusti Allah minanari saking neraka ai nari jahanam tegese neraka jahanam wong iki diparingi slamet dening Gusti Allah saking neraka jahanam masyaallah wong sing salat 5 waktu wayung zilulan manggonaken ing man sapa Allah Gusti Allah fil jannati ing dalem swarga fi jiwaril ladina ing dalem tetanggan karo wong akeh la haulun kang ora ana wadiku maujud alaihi ing atase ladina wala ulang ora utawi ladina biya januna padha susah-susah sapa ladina wong sing reksa salat 5 waktu benjing ten swarga dikumpulaken karo wong-wong sing atine gak duwe rasa wedi lan gak tau duwe rasa susah. Dadi benjing ten swarga wong sing biasa salat 5 waktu niku dikumpulaken kaliyan tiyang-tiyang sing atine gak tau duwe rasa wedi tur gak tau duwe rasa susah. Lah wong sing gak tau duwe rasa wedi yo gak tau duwe rasa susah niku sinten? Ya para wali. Para waline Gusti Allah. Para kekasih Gusti Allah niku gak duwe rasa wedi, yo gak duwe rasa susah. Lho ngoten masyaallah. Ae figur bil aliyah tegese ing dalem mapare karo pira-pira waline Gusti Allah al-kibarikan agung-agung muga-muga sedaya nggih diparingi telaten diparingi ajeng nglakoni salat 5 waktu. Lah kaya ngeten gedhe kan. Roya riwayataken apa ana sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah Kanjeng Nabi khamsu sholawatin man hafadhu alaihinna kana lahu nurun. Khamsu sholawatin baiklah Kanjeng Nabi khamsu sholawatin utawi 5 pira-pira sholat iku manutawi sapane wong iku hafadhu lamun reksa sapa man alaihinna ing atase 5 waktu salat 5 waktu kana mongko ana apa salat 5 waktu la ketuwene man iku nurun dadi cahaya dadi benjing wong sing lakoni salat 5 waktu iku enten cahaya padha wa burhanan lan dadi tondo wa najatan lan slamet yaumul kiamat dalam dina kiamat diparingi slamet benjing dinten kiamat.
Waman utawi sapane wong kan iku ana tiyang sing jaga salat lima waktu. Selalu ngreksa istiqomah nglakoni salat lima waktu. Lah nek wong sing boten salat terus pundi? Iki. Waman utawi sapane wong iku lam yuhafid lan ora ngreksa sapa man alaihinna ing atase salat lima waktu. Maksudnya boten ngreksa salat niku terpundi. Maksudnya niku nggih nek kober ya salat, nek boten kober nggih boten. Lalu berarti boten jaga salat lima waktu. Apa maneh belas. Wong kadang-kadang wong sing boten ajek sok salat sok ora mawon klebu boten jaga salat lima waktu. Apa maneh sing belas. Sinten sing boten jaga salat lima waktu lam yakun mongko ora ana apa perkara sing disebut kala lagu kedue iman iku nuron dadi cahaya boten dadi cahaya soalé boten salat lima waktu wala bulana lan ora tondo wala najatan lan ora slamet dadi boten enten tondo-tondo utawa boten enten sesuatu sing disebut kala wau soalé wong ing boten jaga salat lima waktu. Marane penting salat lima waktu. Nenten tiyang pamit badhe medal ten luar daerah. Enten tiyang pamit kula niki badhe kerja ten daerah ten liya daerah panjenengan donaken muga-muga kula diparingi slamet. Ngoten niku dipamiti ngoten niku. Lha ngoten niku sing dipamiti muni ngene wis kapopo awakmu manggon nyandi ae. Awakmu manggon nyandi ae kapopo sing penting aja ninggalno salat lima waktu. Wis manggon nyandi ae ora apa-apa. Pokoke sing penting aja ninggalno salat lima waktu iki groce ana temen. Soal iki kunci selamat ing dalem donya lan akhirat. Wa kana lan ana sapa wong sing boten salat. Wa kana lan ana sapa wong sing boten salat yaumul qiyamati dalem dina kiamat iku ma'a Fir'auna. Masyaallah boten enak ya. Wong sing boten salat iku ma'a Fir'auna ing dalem sertane raja Fir'aun. Wong sing boten salat niku benjing dinten kiamat dicidhenno karo raja Fir'aun. Masyaallah wa qaruna lan Qarun. Wong sing boten salat dicidhenno Fir'aun, dicidhenno Qarun. Sinten Qarun niku? Qarun niku wong sing sugih tapi gak gelem iman. Wong sing sugih nyambut gawe tok gak gelem ibadah, gak gelem iman. Anggite sugih niku teko usahane dhewe boten saking Gusti Allah iki ngoten niku namine Qarun. Lah wong sing boten salat niku benjing dikumpulaken raja Fir'aun lan Qarun. Wa amana lan aman pake aman. Wa Ubay bin Khalaf lan Ubay bin Khalaf orang kata kowe kate sapa Ibnu Nasrin. Wa an aliyin lan saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajha wa karamalan muga-muga mulyaken sapa Allah wajhahu ing wajah Sayyidina Ali niku pun telas dawuhipun Sayyidina Utsman sakniki ganti dawuhipun Sayyidina Ali. Dawuhipun Sayyidina Ali al-buka'u ala salasati aujuhin. Al-buka'u tawi nangis iku ala salasati aujuhin ing atase telu pira-pira wajah. Nek enten wong nangis niku dibagi enten 3. Napa mawon 3? Akadua utawi salah swijine salasa iku min khaufi adzabillahi saking wedi siksane Gusti Allah. Enten wong nangis
Sebab napa? Wedi karo siksane Gusti Allah. Disebutaken ana siksane Gusti Allah, siksa neraka ngene-ngene, masa neraka panas dan sebagainya, akhirnya nangis sampai brebes niku saking wedine ten Gusti Allah saking nangis. Niku nomor 1, nomor 2 wasane utawi kang kaping pindho alasan nangis sing nomor 2 iku mirobati sukti saking wedi bendune Gusti Allah. Nah sing pertama wau wedi siksane Gusti Allah. Sing nomor 2 nangis alasane wedi karo bendune Gusti Allah. Ayo ngerti kok pilai tegese saking wedi karo bendune Gusti Allah. Wedi pada Gusti Allah bendu Gusti Allah nomor keting lan iki diwedeni. Niku alasan wong nangis nomor 2. Nomor 3 wasali sutawi kang kaping 3 iku min khosyatil qati'ati saking wedi kepedotan saking Gusti Allah. Iki alasan nangis nomor 3. Sebabnya wedi kepedotan saking Gusti Allah. Maksudnya kepedotan saking Gusti Allah aimin khaufil bukti tegese saking wedi ado anilai saking Gusti Allah bahira dilan ning Gusti Allah anggo saking wong mulai Gusti Allah ningo aku ado saking Gusti Allah lan iku diwedeni saking wedi terus nangis. Fahama laula lumoko utawi kang kawitan nangis sing kawitan iku wedi dhateng siksane Gusti Allah bahwa mongko iku utawi awal iku kafaratun dadi lebur bimaring pira-pira dosa. Wong sing wedi, wong sing nangis alasane wedi siksane Gusti Allah niku lebur dhateng dosa. Wa amasani anakun utawi kang kaping pindho nangis sing nomor 2 bahwa mongko iku utawi sani iku toharo nyucikaken lil uyubi maring pira-pira cacat. Maksudnya cacat wa hiya utawi uyub iku mabaran kang kusukan urang apa ma kang ngurangi apa ma martabatan ing derajat. Jadi nangis sebabnya napa wedi saking bendune Gusti Allah. Lah nangis sing nomor 3 wedi kepedotan karo Gusti Allah niku berarti nangis para wali. Nangis para wali niku pun aku gak direken Gusti Allah piye. Iku pun aku adoh saking Gusti Allah piye. Akhire terus nangis iku wedi aja sampe kepedotan saking Gusti Allah niku nangis para wali. Mugi-mugi kula panjenengan saged kelakar. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Salatan wajina biha min jannah ahwal wal afat wa lana biha jannah hajjat wa jannah biha min jannah sayyat wa dafana biha inda ta'ala darajat wa biballighuna biha saliyat min jannah khairati fil hayati wa ta'ala man Allah subhanahu wa ta'ala wa muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kepada khusus Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim warhamhum rahmatan wa maghfiratan al-qudud min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabbana subhana wa ta'ala alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan rabbana innaka Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yashhadu wa 'amalin la yunfa' wa du'ain la yasma' Allahumma arhamkum ma'ata sayyidina Muhammad Allahumma aslikum ma'ata sayyidina Muhammad Allahumma farriqna ma'ata sayyidina Muhammad Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin
alamin. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Pak Dewe. Salah kak. Urung no. Susu ngadep pak. Kurang kata. Tukono ya.